iku kudu meneng telung perkara Mas ya. Meneng sipatem, meneng lungguhe wujudem, lungguh menenge utuh. Mangkane ana laku lakonono, ucapem kuwi tekanono. Ucapem kuwi tekanono. Lah kondi sampeyan, nondi parake? Aja ado-ado balik. Kuwasa dawuhe ngene. Hawa awu hawu awu hawa hawu awu awa awu awa awa awu wa hawa hawa. Awa-awa kuwi ngene lho. Awa-awa kuwi saiki nek digelarno apa? Apa sing apa kuwi? Hau kuwi nek gelare saiki dadi aku. Hau. Apa aku? Lah apa aku iki? Apa aku? Kamangka aku iki ora tau kandha sapa-sapa. Aku iki ora tau kandha ana. Ya. Aku ki ora tau kandha ana. Tau krungu ya jabaran ngene iki. Aku iki ora tau kandha ana, aku iki ora tau kandha apa-apa. Aku ora tau kandha piye-piye. Berarti kan aku ora ana. Ya kan? Nggih. Lah kok aku ora ana, kok aku dikongkon ana kuwi piye? Nggih, Kang. Kang mongko aku iki adilem dhewe. Ya, aku iki lakunem dhewe. Aku iki nek ucapanem dhewe. Mula ucapen saiki sampean ucap kecap. Ya, kecapanem kuwi lho dadekno. Kecapanem kuwi dadekno. Mula dulur-dulur sampeyan nek pengen teko, kandha karo ambekanem dhisik, menenga karo tentremem. Mula swara kuwi isone ketemu Mas, iku kudu meneng telung perkara Mas ya. Meneng sipatem, meneng lungguhe wujudem, lungguh menenge utuh. Hawa meneng ya tak buka. Menenge sifat iki sing kaya apa Mas? Sifat iki mlakune ana lungguhe patang perkara. Umumi sing digelar karo lungguh lumrah, lungguhe manjinge kecap kang diumumno, yaiku sifate pikiran, sifate perasaan, sifate angen-angen, sifate batin. Ya kan? Patang perkara iki kan sing umum. Kamangka patang perkara iki nek urung iso meneng, nondi kowe ape ketemu karo ucapanem. Wis. Paham Mas ya? Nggih. Mula tak ibaratno patang perkara iki sing paling heboh iki siji pikiran iki. Lamun ana dawuh hawa kuwasaku, kuwasa kelawan apa kang tak kandhakno. Hawa, yen awa-awa kabeh padha takon, yen apa-apa awa-awa kuwi apa-apa kang padha hawa-hawa kuwi padha takon. Sapa aku? Aku ora tau ana. Aku ora tau kandha sapa-sapa. Aku ora tau kandha piye-piye, aku ora ngandhani anaku. Mula aku ora duwe apa-apa. Aku ora duwe sebutan. Aku ora duwe jeneng. Aku ora duwe aran. Aku ora iso mbok gelar. Lho. Yen aku ora iso mbok gelar. Aku iki ora ana. Aku iki dudu kuwasa apa-apa. Najan aku ora ana tahapane tapi akeh kang kandha-kandha jere aku ki ana. Nggih. Iya kan? Nggih. Lah saiki sing nganakno kuwi sapa? Sing dadekno ana ku lho sapa? Iku lho kudu ketemu. Sampai aku dijenengi, kok aku diarani, kok aku disebut. Wis, paham ya arahe tembung iki. Iki kuwasa nemoni adil jenenge. Iki lho kudu ketemu. Mula apik apa wae temonono sapa sing jenenge aku kuwi mau. Temonono sing ngarani aku iku mau dhisik.
Engko lagi kegelar saenenge apa gelar gumelar iku mau. Kandha karo sapa wae nek aku ora tau duwe jeneng. Aku ora tau duwe sebutan. Aku ora tau ana. Kok aku mbok bayangno. Kok aku mbok embak-embakno. Mbok padak-padakno, mbok umpamakno, mbok kiasno, mbok gambarno. Lah terus ana ku apa? Wis. Piye? Paham maksudnya ya? Saiki tak ibaratno ngene Mas Indra, ya Mas Yirno, Mas Indra Yirno, Mas Darsono. Saiki ibaratnya nok kene iki ya, nok ruangan ngarep iki, gak eneng ngonde-onde. Iya kan? Gak eneng kan ya, gak eneng. Tapi sampean memaksa, Kang, kok ora eneng ngonde-onde kan? Padahal iki kudu eneng ngonde-onde kan. Iya kan? Pokoknya kudu eneng Kang, piye carane? Lah berarti nek eneng piye carane ya saiki sandal kae lah Mas. Sandal kae diibaratno onde-onde. Paham maksudnya ya? Iya. Berarti kan iki merekayasa mengada-ada, berarti kan bohong. Wong ora ono kok dipaksa kok ngono ono. Pemaksaan. Iki lho temonono dhisik. Sopo sing maksa ono iki mau? Paham maksudnya? Iya. Wis dikandani nek aku ki ra ono, aku ki ra eneng, aku ra tau kandha sapa-sapa nek aku eneng. Kok aku mbok bayangno. Wis. Kok aku kudu mbok adakno. Ya diadakan maksudnya ya, dianakno. Kok aku dijenengi. Sopo iki mang sing jenengi, sing meksa mang lho sapa? Iki gambaran lho ya. Nah, gambaran. Kudu ketemu. Wis. Paham ya maksudnya ya? Nggih. Lah saiki iki sura kuwi wujude ana nem dewi. Sura kuwi ana nem dewi. Swara nang nggone roh-roh iku nggone urip. Suwi suara nem dewi, roh kuwi nang nggone uripem dewi. Mula suarane nang nggone uripem dewi. Lah uripem sing ndi? Sampeyan iso urip kuwi mergo ning apane, Mas? Mergo ning napase. Lah saiki temonono sapa sing nguwasa napas iku mau? Ngono lho ceritane. Nek sampean pengen teko. Ngono. Lah nek gelar gumelar iki saiki mergo wis kakean kakean babahan, bagian kakean cerita-cerita. Urung ketemu asal usuli. Dadi nggih, Kang Sito. Bolak-balik sing temoni tetep aku nggih. Mangkane kan aku kuwi to. Lah saiki sapa sing nekani aku kuwi mang, sing ngarani aku mau lho. Lho, iya kan? Lah sampean iso ngomong aku mang kuwasane piye? Lha ngono lho maksudnya. Rentetane mau lho. Iya kan? Wong iso kandha iku kan kudu ketemu, Mas. Nggih, betul Kang itu kan. Paham ya? Dadi wong iso ngomong iku kudu iso ketemu. Sapa iku mau sejatine? Nah, nggih. Aku sing sejati, mestine ngoten ditemoni. Lah berarti kan paham to ya? Aku sing sejati. Aku nek nggone adilem dewi. Iya kan? Aku kuwi kuasanem dewi. Ono uripem dewi. Lah saiki adilem kuwi ana kuwasa kang urip iku mau. Lah sing diarani urip kuwi sing ndi? Urip kuwi jere iso ucap kuwi. Mergo urip nek gak eneng ucapan ra eneng kata-kata urip. Betul. Lah isane eneng kata-kata mergo enenge napas. Lah enenge napas mau kudu ketemu. Asal usule napas nggih. Paham? Lho ngono lho. Makane akeh wong muni asal usule menungso. Betul. Ya kan? Kamangka tembung menungso kuwi kongkon meneng krana kuwasa iku mau. Lho ngono lho. Dadi ora kok menungso manunggale rasa-rasa kuwi ora ono, ora iso sampean ngucap rasa kuwi. Betul kae. Lho. Cetha sampean saiki ya. Sampean kongkon meneng. Kuwasa sing bakal nekani. Mangkane meneng pikiran iki mang sing diumumno pikiran iku mau. Sing jerene pikiran. Sampean tahu ketemu pikirane sampean to, Mas? Coba. Sampean muni pikiran, sampean tahu roh pikirane sampean ndi gone? Dereng kok. Bentuke piye, mapane ndi, rupane koyo ora tau ora. Olehku mikir, Kang. Ngene ya, saiki petuk ngene. Kang, olehku mikir karoan. Sesuk ganti Mas menawa. Olehku mikir ki iki lho. Ngene. Kadang tak nok kan ngene. Olehku mikir Mas ki iki lho, nok kene gantine. Paham maksudnya? Jadi iku ngono cerita sejatine.
Paham ya? Lah, swara kuwi mau sing dadekno sampean gelar. Mula sampean kudu meneng patang perkara iki. Pikiran, perasaan, anganan, batin iki kudu ilang. Wis. Piye kang carane ngilangi? Sopo iso ngilangi? Urung berangkat tapi wis padha nyangkal, padha membantah. Wis. Paham ya? Rata-rata sebagian, ya kan, urung gelem budal, kongkon meneng lho urung gelem budal. Tapi wis bantah, mosok iso. Lho wong budal wae durung kok, praktek lho durung. Ya. Orang mempraktekkan sesuatu enggak mungkin satu kali, mesti berulang-ulang kali supaya mendapatkan hasil yang dikatakan sempurna. Paham ya? Hasil yang maksimal. Hasil yang maksimal. Iku enggak hanya satu kali. Wis. Makanya arahnya Kang Jito, ayo meneng. Menengo. Yo. Menengo sipatem dhisik. Wis. Yen. Mula diarani nyanding tembung kudu ketemu. Mula nek sampean wis iso meneng, kowe ora bakal tak tekani nek kowe gak meneng. Wis, enak dawuh sing kaya ngono ki to. Hei jiwa, tenang. Menengo. Yen kowe pengen tak tekani aku, engko tak jak mlebu nggonku. Eneng bahasa seperti iku, sabaran. Iya kan? Jiwa-jiwa ya. Iya, jiwa-jiwa yang tenang. Iya kan? Kok tenang. Kamu kok sing diarani jiwa kuwi apa to, Mas? Nek diarani raga jare sifate iki. Tapi jiwa iku sing meneng dhewe kuwi mau. Kongkon meneng. Lho. Wis. Mangkane sampeyan nek pengen menang, menengo. Samane pengen menang-menengo. Meneng 4 perkara tadi juga nggih. Awale ngono, Mas. Awale nggih. Heeh. Nek sampean pengen menang ing dalem perhelatan apa wae, ya kan? Sampean menengo tenanan. Wis. Menang dalam arti ojo sampai sampean kesejatiane sampean tergoda. Ngono. Fokus karo urip dhisik. Ngono ceritane. Iku lama sing diarani adil. Mula menenge sifat papat iki mau kang diarani patang perkara laku 6 dhewe iki nok pikiran. Kang mongko pikiran sejatine apa to Mas? Rangkaian. Urip iki kudu ketemu karo rangkaiane. Sampeyan ape bangun? Ya ape bangun apa bahasane ya? Iku kan enreng-rengane, eneng gambare kan. Iki sampean kudu ketemu rangkaiane dhisik. Iki rangkaiane ngene iki, gambare ngene iki. Iku kudu ketemu ngono dhisik. Wis. Mangkane iki pikiran iki padha karo rangkaian. Sampeyan kudu ngerti rangkaiane sampean. Iki ape opo? Iki ape nondi? Iki ape piye? Iya kan? Terus iki kok arahe piye kuwasane iki? Mangkane pikiran iki padha karo rangkaian. Iya kan? Nek wis rangkaiane rasa ki arah. Ya, nek wis ngerti rangkaiane sampean lagi ngerti arahe. Sampeyan wis ngerti arahe, sampeyan lagi iso ngandakno. Angen-angen kuwi lagi iso ngandakno. Nek wis iso ngandakno sampeyan lagi iso nindakno. Batin, lagi iso nindakno. Lah nek kene iki ketemu tindakane dadi atitikan, dititik kowe engko. Makane diarani ati. Paham maksudnya ya? Lah iki mung kiasan kabeh sejatine. Wis. Mula menunggu dawuh ngomong karo wujud. Apa tandhaku? Aku ra ning tandhane apa-apa. Apa anaku? Aku ora ana-anane apa-apa. Mula jabarane menungso kan 5, Mas. Ana, apa, sapa, piye, kandhane. Ana, Apa, apa, sapa, piye, kandha-kandha. kondo. Wis. Nek ana-anane ana-anane apa coba? Anane apa? Aku ora ana kok. Anane apa? Anane ora ana apa-apa. Lamun apa sing ana? Wong apa-apa ora ana kok. Sapa ora ana. Sapa ora ana. Terus piye? Lah piye wong ora ana apa-apa? Piye wong ora ana kok. Paham maksudnya ya? Nggih. Sing kandha-kandha iki lho golek ana sik. Kudu ana ngonde-onde, Kang. Nggih. Kan mereka yasa kuwi.
Wong sing kandhani, aku ora duwe jeneng, aku ora duwe huruf, aku ora duwe sebutan. Iya toh? Wis. Aku ora iso mbayangno. Aku ora iso mbok angen-angen kira iso. Tapi ono. Lah sing kodho ana iku mau golek isih. Wis. Sing kondo. Sing kondok ono golek isih. Sing kandha iku mau. Dadi sing kondo ono aku meneh bali. Nah, saiki temonono. Sopo aku kuwi mau? Iso ora ki nemoni aku ibarat Menengo. Lho, Menengo iki. menengo. Iya kan? kayak ketemu. Menengo. Ngono lho maksudnya. Wis. Lah, wong meneng kuwi akeh sing urung gelem melaku. Nggih. Lho ngono lho.